Ada cowok dan astagfirullahaladzim lorong semua. Iya toh yang. Ya Allah kowe iki nyapo. Disrekel Lamin Yamal. Sopo kowe aku ora kenal. Ceblok apa-apane lo? Ya Allah iki remuk iki ya. Ora remuk gini. Tanganku yang tanganku loro. Di kene tak dulu ae. Ya Allah. Tangan sing yang Apa iki yang? iki kan dino ulang tahunmu. Happy birthday ya, Yang. Tapi adik kapan sugih ya, Yang? Apa to yang kowe mikir kuwi? Aku pengen nggo kowe keliling dunia. Aku mbayangnya ora tau yang. Moga-moga adik iso ning luar negeri ya bar iki ya sugih terus ning luar negeri ya. Amin. Amin. Coba kelilingnya. Happy birthday. Aku nabak isine pandongamu wis tak siapke katunggo sliramu. Aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal kamring sliramu. Panjang umurmu tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung atiku nganti namoni lelamu sing apik-apik ya sayang. Ning dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Semerbak wangine ambekanmu gugah rasa tembok gairah manise suara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Yang dongoku sampean bahagia, kaduku terkesan biasa, rung iso ngenehi sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang. Tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung atiku nganti namoni lelayu sing apik-apik iya sayang. Ning dino istimewa iki
wis gak masuk akal. Nemu mas sakmene gedene. Iki wis ra peduli bos, ra peduli sopir, ra peduli aku sing kuli, kabeh didum rata. Kowe 1 triliun, bose 1 triliun, bojoku 1 triliun, aku 2 triliun. Ora iso. Kowe kan sak keluarga. Betul. Awake dhewe kudu adil. Loh, tapi aku sing nemu, aku seksi. Lah aku bose kok. Aku luwe. Wis tak timbang geger, aku duwe panganan enak. Mari sik yo. Apa ki? Yo. Mari ya. Ayo. Ini luwe. Malah jak mangan. Ndi panganane sing enak iki? Wah, Iki lho, sing wis tak siapne. Iki abon gulung Tugu Malang. Oleh-oleh Kota Malang. Kota Kene Malang. akeh kirasane. Ki ayam pedas. Lagi. Lah cuma di sini. Ki sapi super. Sapi super. Dirasakne kabeh ya. Iya enak iki, Mas. Bagi. Makasih ya, ya. Sama-sama saya. iki sing viral kae iki. Kok? Viral. Iya wis jan nyampleng, mantap nyeni porempol marem nggo sarapan jalan. Dan seneng ya. Iki lembut dan menggugah selera. Gugah selera tenan iki. Tenan. Yang suara apa kayak yang? Aduh, Rasido suka. Piye iki? Sampun boten enten tenagane damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepitak kelaran kempet dadi tangisan rodo panguripan bakale muter nanging bu kapan Sopo to sing pengin kaya ngene terlahir rasuke bondo sadar aku kalah rupa terserah kowe sayang ro aku ora aku ra meksa tapi yen wis bahas tresno
Opo kowe ra kelingan jamane isih pacaran memben dino kowe tak boncengno numpak motor sing wis tuwa tanganmu mlebu sak celono oh hati opo awakmu wis lali dhewe lunga balik wangi mlaku mampir ning omahku jagonganing ruang tamu akhire tak tutup pintu adegan seru saiki kowe lunga boning ndi ora crita krungu saiki wis dadi bojo pegawe negeri ditenono awamu blas ora ngajeni aku sing wis kadung ajaru wis ngopeni wis tak rakati tamake Pocen aku ana kere sone yen kowe dilepeh ra usah goleki aku maneh Minggu esok atus pruput gas tipis neng resepsimu nyekseni ijab kobol kwe robo jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kwe aku oleh ijol prasmaran.
bingung isih ra percaya telu sasi wingi aku isih pacarmu sebul saiki ono wong liya roti sedih pengen nangis tapi kok aku awalnya indah ini berantakan kabeh cerita mbok rampungi kanggo undangan aku gadah teko ning resepsinan wis sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tok go rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus rupo kasti pesneng resepsimu nyekseni ijab kowe robojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan aku rumangsa nyenengke untuk urip ben aku ra kuat sanggane aku tau tapi ra ono gunane tiwas sayang tapi ra penak atine tapi repi aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki dadi mantan dadi saksimu pas munggah ning pelaminan aku ngerti yen atiku mung tok go rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar alasanku milih dhek mergo kowe nyepelekke kerep kodhot bertahan saya apa kowe ra tau peduli sedangkan dhek kemati sampai jumpa goodbye sayang aku rapi minggu esok atus rupot kasih bisneng resepsimu nyekseni ijab kopul kwe rukut semu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kwe aku oleh ijol prasmanan minggu esok atus rupot kasti pesneng resepsimu nyekseni ijab kowe robojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan Piye kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti tak tulis lagu nggo kowe muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke fotomu isih tak simpan
nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu raketang sedelo nang ngimpi ya wis rapopo. Nganti tekan saiki kowe nang ngendi aku mbuh ra ngerti. Kowe nang kono ya mbuh karo sapa, aku nang kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, ora bakal mien tak tinggalke. Hamba kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen sih ana wektu ketemu, pisan wae tak sikep awakmu. Ngomong aku lunga, apa kudu bertahan? Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Nanti tekan saiki kowe nang ngendi aku ora ngerti. Kowe nang kono ya mbuh karo sapa, aku nang kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, ora bakal mien tak tinggalke. Hamba kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen sing ana wektu nggo ketemu, pisan wae tak sikep awakmu. Ngomong aku lunga, apa kudu bertahan? Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Piye kabarmu saiki? No, Dalam Mas. dungane manggiyone remolo nganti tekan tuwa ya. Amin ya Mas ya. Gusti ngijabahi. Nalika netra
temu rasa ademing nolot ora krasa kasanggo asing minangka sulit tembung lirih ngusada bareng Aku
blas nanti pikiran. Wes kere ra kerja malah ngesot karo selingkuh. Aku jalan cerai saiki. Aku wes ra kuat. Cerai yo cerai. Nang urus, rasa cangkeman. Kowe dadi wong wedok ya ora tau gelem ngurus omah. Malah sibuk tiktokan. Wis, rasa padu ning ngarepe anak. Anake ben simbah sing gedhekke. Sing kuat yo le. Ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Itu iso kuat balungane marga ora disangga wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Nek kelingan bapak ibu nangis tenan atiku doi-dois dewe-dewe dadi bubat keluargane. Pedhot ing tengah dalan hancur kabeh harapan. Urip urane arah ora ono tujuan. Maka dadi bajingan, urip turut dalan mabur dadi pelampiasan. Bingung ra duwe jalan, kurangi kasih sayang ra tau diperhatikan. Dadekke aku anak sing ra duwe masa Ora depan. ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki
tak rewangi kerjaan bengi. Montang-manting sampai kau ngawi barang iki lho. Nek ra demi kowe demi sapa? Sayang lagi. Mas aku bali arep nepati janji tak jaluk kowe ra ngapusi lungaku wingi amung golek rejeki tak bukteke kowe aja beda ati wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh parang ya mung dinggo kowe aku liwat omah atau wong tuwa demi kowe ben supaya tetap mulya tresnoku ora bakal ilang senajan adoh parangku setiaku karo kowe tekan matiku aku lunga ora ngilang nanging mergo kahanan aku ora ngapusi bakal tak perjuangkan mikir masa depan karo golek modal dinggo sesok rapi duduk di pelaminan muga Gusti ngejabahi aku kowe dadi siji bakal urip bebrayan aja wedi kelangan aku ning sandingmu ngancani uripmu mergo ya mung kowe sing gawe seneng atiku wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe adoh paran ya mung tinggo kowe yo aku liwat omah atau wong tuwa demi kowe ben supaya tetap mulya tresnoku ora bakal ilang senajan adoh parangku setiaku karo kowe tekan matiku yo mergo tresno aku bisa adoh paran jaga rasa godaan teko nanging aku ora ngiwa saiki wis urip bareng dan seneng dilakoni ana kowe aku wani ngadepi urip iki matur suwun wis gelem nampa aku sampun percaya karo janji-janjiku bakal tak jaga tekaning patiku kanggoku awakmu kuwi harga diriku wis seprene suwene aku lunga ninggal kowe
Tresno rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun lenesu, nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu. Imanen para sayu mundak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Dur sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelan ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Cintaku mbok yo sampun lenesu, nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu. Imanen paras ayu mundak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani neng saben dina. Duh sayang ngapunten saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane.